pancen sengaja kowe mau tak jak rembukan. Menani marang kedadian sing ora ndak kepinginake. Wasana pitung dina kalungguhan iki. Pandha ana wong gerombol sing dirembug ya aku lan kowe. Ya kabeh mau kira-kira ya saka luputku lan luputmu. Sing dirembug wong anakmu si Joko Mercu. Bendina gawe geger, pendak ana wong duwe gawe weruh janur kuning melengkung diolat-arit ora karo-karuan. Lho Nyai, aku ki mbok diwangi-wangi mikir kok Nyai. Kowe aja meneng wae. Ya bisa karo mangsamu ki aku ya ora mikir ngono apa piye Pakne. Rasane atiku ki nganti sumpek, aku nganti tak rewangi ora metu saka omah. Mergo aku isin. Tangga-tangga ben ngrasani kok mesti ngrasani awake dhewe. Ngrasani anakmu Mercu. Lah nek kok ya kebangetan. Biyen ki piye ya Pakne kok nganti aku karo sampean duwe anak ngono. Nek tak pikir ki lho, apa dosaku karo dosane sampean ki banget akiye apa piye ngono lho. Lek ngono ora padha karo aku Nyai. Nggon mikir. Lho iki pepacuh apa sing tiba awake dhewe. Bebendu apa saka sing gawe urip. Aku jeneng omah-omah wae kok beda karo tangga teparuh. Tangga teparuh kae lek duwe anak yo apik-apik. Lho tiba aku karo kowe Nyai. Anak-anak wae sak mesone tenggak wujude manungsa. Ning sandure tenggak wujude kebo. Lho biyen kowe nyidak apa lek Nyai?
aja. Ya mbacok kok aneh-aneh. Bocah kok ora tau iku paham. Anane aku ora gadeg ben kaya jambu minte. nek anake ora gadeg pakane ora bejaji. Sampeyan ya padha ae kok iso. Kowe iki lho. Kok aku dadi bingung Pakne. Padha. Bocah kok lek lho ya kok malah nyendut-nyendut gua kok ya apa. Gua lak. Gua tulung gua. Kira sekolah niku medeni bocah. Aku njaluk badok. Ngene lho, Dok. Badok ki ya sing lumrah. Maune pakanamu ki apa? Ya enake kowe. Lah kok njaluk mangan kok diagimi menungso, getike menungso iki karepmu dhewe kok. Wis roh rasane enak. Aku pengen badok nek kok. Lah nek ora mangan daginge menungso. Bapak tak badok dhewe. Bapak gak. Ayo, ya kok kowe. Ayo ngombe banyu buya. Pirang-pirang. Ayo lho, ngombe apa? Ngombe getih menungso. Ya tombo iki kok medeni wong malah. Iki piye lek Pakne? Lho anak-anak kok ngene iki piye mbiyen? Ono, teni kandang. Ojo suwe-suwe. Tak golek. Jantung arep copot Pakne. Goro-goro anakan lho bocah kok Lah piye. aku yo garek. Lho anak kok kaya ngono piye? Lah iya lah piye nek wong anjene dikeki ngono ya diterima. Lho Nyai. Lah kok terus Lah ora lakuane iso golekne pangan. Ora iso golekne abon daginge menungso. Lek nanti aku dipangan gak apa-apa lek kowe karo anak wedok. Piye, Pak? Piye? Lho nuwun. enten ana tamu. Yayi teko yo. Jogane reget kabeh, lungguhane yo reget. Dilapi jajal. Ini sak kok rada eling kok yo. Ah, jangan tau lah. Iya sampean lali apa boleh? Aku tau roh lho, piyayi ngene iki. Sapa le Pakne? Ayo, mbok kok yo. Lho kok malah dongeng dhewe. Iki aku tamu. Lah kok malah dong gremang-gremang kok grenang-greneng dhewe. Padak to. Dilapi. Narak. So, piyayi lungguh kok. Nggih. Kursine rusak. Monggo. Katuran pinara. Nuwun sewu Ndara. Kula nyuwun pangapunten menawi boten lepat ndika rawuh badhe nyepeng kula sak keluarga. Yo. Rangket tak gantung ning gone alun-alun. Aku salah. Ora loko lek aku lan kowe napa ukupan. Mergo sampean iku luput. Wonten ing negara. Lali karo sedulur. Duh, Kok luput. lali kali sedulur niku. Panjenengan niku pamring kalih kula napa pripun, Kang? Ah, mboten. Kakang Pamgen. Lho, Ya. jenengan niku kula. Tau krungu swara iki ning kok. Oh, delek kula. Sampean Den Mase Bagus Haryo Jejetan. Sakit kalian panjenengan itu menawit alit ngantos sakniki tatare padu dewasa wonten napa to offset niku lho kapang kangen kok lho sakit kok dadi ganteng iki. nggih jenengan niku kok pun kamu lho Pak Lho piye lek Pak sampean napa? lah niki sinten Yo, ponakanmu. ponakanmu sampeyan gede siapa bayi lho ora ngerti nek aku duwe ponakan sing kaya ngene kakang mergo kula wis Sampeyan ki napa Pak nek? Wong biyen enom sampe umur nengae kok ora ana bedane. Kangen karo dulur, Pak. Panggolan wong ae kok irunge ya mekrok. Boten namung niku lanang lah kula niku nggih mekrok kok. Mbane anak-anak
Pripun kula niki? Wah, sakit bagus Nyai. Tenan. Wayangane makoh Nyai. Nggih, saben dinten kula niki ngangge skinker. Aku kuwi Skinker niku lho. Kula jangan ngangge skinker. Ngingker niku apa lagi? Sing rai ben alus niku lho. Ben alus ben putih. Anu, Skincare lho. skincare. Sampeyan niku wong desa ora ngerti. Nek kutha iki nganggone ngono, mulane awakku Ya ngene. skincare gak udah. Iya kan. Lho aku krungu kabar. Lho jare saiki ora ketang sethithik kok wis duwe kamu. Kula nggih lho Kakak. Kula niki dados temenggung. Lho, Anggonan. riyen nak nami kula niku lak namung jejetan. Ya. Niki dipun tambahi. Weh, mau sawise dadi temenggung Nggih, ditambahi. tambahi. Den Mase Bagus Haryo jejetan. Pangkat kula niki pun dhuwur temenggung jenenge diganti no, Mbak. Iya. Nggih. Ben ndok kondang Lungguh di. Nanti kaget iki mau pancene tuwi keselamatane wong tuwa karo Mbak Ayumu apa pancen kesasar iki. Mboten, kula niku kok kesasar iku mboten. Nah, Kula niku kapang. Suwe ora nate sambang sinambang. Nggih senajan kula niki mboten nate wonten ing gambar sikap. Nah. Niku kula mboten pangkling. Nggih to, kapang kalian kakang Mbak Terus sedulur wonten gambar. Kaping kalihipun. Kraton Mojopahit niku lak nembe kemawon gedhe. Mojopahit Geger gedhe. apa ana salah suwijining bencana pagebluk mayang Mboten. banjir bandang Nggih mboten. perang gedhe Iku nek gegeripun Kraton Mojopahit dituwuhaken Adipati Grati Bandar Subali. Kiambake menika mbalela Ya. mengkang pranatan wonten ing Kraton Mojopahit. Ingkang dipun utus kalian Seluruh Prabu Purwomanto niku lak kula. oh Senopati Iki lho marap wonten ing Kadipaten Grati. Watak dasare kowe nggih. Senopati sing muda Muda kuno. Nggih. Kula pinanggih kalian Adipati Grati. ya Ajike boten mendo malah sangka ya ndadosaken pasulayan Kang. Pasulayan ageng berarti kalian Kraton Mojopahit. Senopatine Mojopahit iki kula. Atau Senopati wonten Kadipaten Grati. Iya. Kampuh perang. karo Bupati Bandar Subali Nggih, kula wonten ing Ngajarep. Ning arep dhewe kalih Senopati wonten ing Grati. ya Tandhi Kang. ya Ya, des. mati Bandar Subali Mboten dong. Iya lagi. Yang mati kula letak. letak Ono iku ngomongnya. Jane kula niki nek dipun kroyok wong 100 wong 20 niku kula mboten mlumbu. nggih lah karo Bandar Subali wong siji kok Benten. Pati Bandar Subali niku tak jatuh. Terus ngantos Sunan Prabu Bromatunjung niki nganakaken sayembara. Sinten kemawon ingkang saged cilikipun ngrangket Bandar Subali, gedene mateni Bandar Subali ya bakal dipun ganja. diganja nggih sayembarane ngono nggih marang sapa wae nggih ora ketang wong pidak pejaraan kene maju kene Sinten kemawon? ora aku dhewe Nyai sing ngomong aku Saestu panjenengan iki Pikir Kakak. tenan ta Pun sampean. pikir lho, nggih. Baru sampeyan Iya. panjenengan pun sepuh lho. wolak wonge jalma iki jane tanpa nopo Niki kula pitados. Panjenengan iku pun kondang. Nek panjenengan gawe tentremen wonten Kraton Mojopahit, umesipun saged. Kakang rene panjenengan menika sampun nyagahi sayembara. Ya. Kula nyuwun pamit nggih. lho kok kesusu Nggih. apa ora iso kabar Matur sembah nuwun. Kula niki lak temunggung anyar-anyar. ya Pedamelan kula niki tasih kathah. Wah, iya pangapunten. Iya pangapunten. ya panas Kula nyuwun pamit nggih. Iya. Kula nyuwun pamit Mbak. Sing hati-hati. Sing hati-hati ya, Bu. Aku nyuwun pamit. Kuat. oh tapi kenapa anak tua pancet Iya, Di. Pak nih. Sampean ki lho. Nek kok nyaku saya mbok kuwi.
sayembara iki kok sing lakoni aku ngono. Lah terus. Lho aku ora duwe piranti. Jumbo karo pamutayanmu. Anakmu lak njaluk abon daging manungsa siji ngombe kepiye manungsa. Ya. Mengko tak dawuhi tak kongkon rabusa perang ning Kabupaten Grati. Ana prajurite kan wah isih muda-muda daginge empuk. Lho. Anakku kok iki muni. Kowe nang omah. Tak tututane aku. Ngono ya ya hati-hati ya Pak ya. Ayo dulu. Enten apa? Kowe iki Joko Sanggan. Ora seneng ya. Isi bathuk karo bathuk. Jadi sanggan kaya besian Ana saut. boten ngene bareng-bareng. Nganti ana musuh mlebu ora ngerti kowe iki. Ampun Patos, pun kula siwer niku. Mojopahit kalah karo Grati. Neng Gunung Kinaruan Mojopahit mandeg semono. Nah, Senopati Mojopahit ki akeh. Sing jago-jago lho kae. Belum maju sak tengah palagan. Leres. Terus kuwi sanggan siwer prajurit sekalian. Aja nanti ono perangan prajurit Mojopahit sing mlebu sanggan. Nggih. Nopo niki sane nopo? Iku lho sanggane kon ndi lho. Kok bosok jedule ning jero wit kene mau. Bosok. Wis badone. Ang sana pun aku Joko Mercu. Joko Mercu. Ya, gawe geger sanggan ngene opo sing karep? Siji weteng mengalah. Loro aku golek Subali Bandar. Ya Bandar Subali. Bandar Subali. Ya, kan ketemu Bandar Subali. Tak rangket bongo tak bathok. Yo kene yen gawe kisruh gawe geger ora kok balekake Panjenengan. Boten kuwi prajurit kathah korban. Terus saking pawan menika. Kurang ajar. Joko Mercu. Sopo sing sawiji kae? Aku Joko Mercu. Kaduk wani kurang deduga. Wacara prajurit saka Kadipaten Gerat. Apa karep? Manut tak berangkat, monggo tak badok jagemu tak longgo. Cilik gedene serayane Prabu. Ora kleru. Joko Mercu lan Joko Merci. Aja meneh kowe mung badan sajogo utawa loro. Ran kepitu ora mandeng sajangkah ngadepi kowe. Sumbarmu buktekke ning ragane. Rena pandendam aja takon. Hukumanku diaja kowe. Sesumbar. Joko Mercu. Iki piantel ana ing Kadipaten Gerat. Wowolan
kuat nampan diandel onen kadipaten. Aku ngakoni kalah sandiwan. Pilih, tak senengku. Ya, wis marem apa durung? Kanteluku. Joko Mercu. Dipati Bandar Subali. Ora nate balik ake tantangan kaya ngono. Bandar Subali. Duwe kuku saka mung 9. Yen kowe kuat tadai, kowe ora jamaah manungsa lumrah. Ayo, kampanono sungune Joko Mercu. Ora gigirku dadaku sing bakal namani piantol. Maju! Tawa!